Rahayu, rahayu, rahayu. Allah. Sana bak, teman bilang begini. Templatenya. Ganti sih malah itu. Ganti. Rahayu. Sik gorong anu. Bagi Cek toko kabeh. bagi rame. Cek toko kabeh. Mungkin ya Pak bisa. Rahayu ya. Rahayu. Allah. Rahayu. Tata. Kirae, Mbah. Biasa untuk cek. Ya kalau bagir pun anu itu dewe bagir. Gak gelem kok lek ditokno ora gelem metu dhewe. Iki Wisnu, jenengan nunggu akan medal piyambak biasa. Rahayu. Jauh. Jauh. Jauh, Mbak. Jauh. Pun ribuan. Ada. Yan pasien. Oh iya, Rahayu ya. Manukku jadi udah. Lo ayo mulai. Anu yang goyang. Ayo mulai. Awas Pak, ini waplok nyamplok. Ayo mulai. Jadi kuda lo. Rokok. Rokok. Rokok yang Enggak rokok biasa. Biasa itu ya. Waduh nyelur rokok obat endi iki? Oh. enggak Mbak ada. kira ono Enten nek obat dibagi. langkah kan. Alhamdulillah. Ora Korek. Korek. Sip, bentar. Siapa, Mbak? Oke. Sik. Iya. Coba lihat biasa. Aduh. Biasa. Kan di tasku ya, di dia. Enggak ini. Aku kangen tenan lho. Loh, Penak ini. Situ ngono sing njaluk. Lah kan. Tak ijazah. kurang murup. Iku ngomong. Rama Wisnu. Korek Nah, itu loh korek. di Itu loh sulitan. diambil. Nanti apa suruh nguruk. Munjurin. Dah. Munjurin. Amit. Amit ya. Amit. Turun mantu itu. Gimana kesusahannya? Ibu kan suka. Ya kan, Bu?
Itu siapa Mbah, yang ngapunten Mbah. sama itu Terus siapa? jeneng panjenengan iki Mbah. Ngati-ngati. Nggih, Mbah. Barang nggak bener melu. Saka ngisor. Oh, nggih. Bu, nggak boleh pakai topi. Ono titipan. Nggih, rahayu ya. Kursi ngati-ngati. Nggih. Barang nggak bener melu. Saka ngisor. Nggih. Nuwun pangestu nggih. Nuwun pating. Bisa mangestoni. Nggih. Piye kowe usaha nang pangeran kowe. Nggih. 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 Tadi tinggal nggih putra wayahipun nggih. Iya, Panjenengan sisiaken sing boten bener sing saking ngandhap wong jenengan sisiaken nggih. bisa. Nggih. Dalan kuwi aja noleh nang mburi. Nggih. Nggih. Dalan kuwi balik. Nggih. Nggih, nang iso ta. Apa? Nggih. Ini apik-apik. Nggih, sing nang iso. Namun pangestu panjenengan. Sanjana wonten kelangan menapa. Namun sowan wonten iki Mati roe. nuwun donga pangestu panjenengan. Koreke Bakit. Korek. Sik korek wae to. sudah rendah. Nah, iku mah iki korek, Mbak. Ora dhewe ta. Sewu Mbah disebut Kali nedhi tolong nggih, Mbah. Niki dulure badhe enten sing nyalon petinggi dijangkung nggih, Mbah nggih. Direncang-rencang entar sik ke bawah mriki lho, Mbah. sing hati-hati lan waspada. Nggih, nggih. Walai enek manungsa. Mboten derek, Mbah. Niku wau. Mboten saged, mboten pamit. Dung sejati Nggih. tinggalan sing ora Tinggalan sing pripun, Pak? ya cara jeneng iki enek tinggalan sing Oh, nggih. apik. Nggih. Ini dadi kendala. Kali jenengan rencang-rencang. Kalian jenengan jangkung ya, Pak. Iya. Menungsa lumrah kaya ngono. Nggih. Wis tak bali matur nuwun. Nggih, matur nuwun, Bang. Pangestune nggih. Terus lan pangati nimbang nggih. Mbah nggih. Matur nuwun mesti menehi utus. Sami-sami. Sami-sami Mbah. Nggih. Rahayu. Rahayu kam tumati pangunan langgeng bayang. Mangkara koe templeki ning siti yo. Unji. Nggih. Nggih. Sing sisi mriki kita kapan sisi mriki. Rahayu. Jenengan pindah mriki. Allah. Sana nempel, Bang. Mungkin teman pindah mriki. Templekne lemah. Rokoke. Rokoke sampe nempel nang siti. Rogone. Rogon. Rogone sampe tempelaken mriki. Rogone Siti, niku monggo. mriki. Monggo. Dek iki tak tahan. Sing rusak iki lho, Bos. Amit amit. Yo rusak templekno. Iki wis. Lho. Mriki, mriki sampe mriki.
Lah, ngoten pun. Coba kasar om. Baru rasanya.